Pas. Ya. Ayo golek musuh sitok sapa? Nah. Rini neng kono jumeneng hae hae ha hae hae he a jos a aduh yo ayo kumpul mana awas ya terus iya, ayo Pak Dekabel. Bedino ora kesel yo bedake aja nganti kesel to. Pokoke aja leren yen jangkane durung teko. Lah iya. Dadi Pak Dekabel ki awetne kok jangkae ora teko-teko. Kuwi jenenge aku mangkane rada minggil, ilmu gedruk bumi. Lho aku lek jejak-jejak mben nganti kedupak ya. Wong jano. Ha iki soalé nen aba mbeksa ngene-ngene iki ora ngingetne ngiwetengen mburi sapa wis ora diingetke. Ngono kuwi. Main ngene, lha ketonyo to aku kok. Ki lo yangmu cemburu. Lah iya. Oh saiki wis ora. Oh saiki iya. Saiki ganti. Meneng ae aja mbok loro. Lah iki rak dudo ketemu rondo. Kok pas to? Iki dadi kaya cingkir ketemu tutupe. Lah, kaya cingkir ketemu tutupe gitu. Iki cingkire ta, iki tutupe. Tenan kok tenan. Ada dadi kaya ngapa nggih Mbak Kabel ki memberikan energi positif. Betul. Tumrape kanca-kanca ugi sedaya para kadang rencang. Nek ana kowe lungguh, iki ben jumeneng. Ayo kene. Nyanyi to? Kowe nyanyi? Heeh. Engko wong iki matur karo aku. Ris, nyapa aku? Aku lho arep nyanyi Asmara Nala. Iya. Lah opo iso-iso? Iya. Duetmu karo sapa? Lho karo Ika. Iya. Iya. Apa tanah ya lagi kasmaran ngono iki. Kok nek Ika ora iso Asmara Nala, engko lagune ya apa kae Segara Kidul. Segara Madu. Oh iya Segara Madu. Oh nggih. Nah, nggih, Pak. Nggih, Mbak. Iya. Wah, kekong. Ora kaya engke uler tenan. Dadi kene iki walang kekek. Walang kekek. Berarti walang kekek. Saking Bakung sinten menika? Mbah sinten asmanipun? Nun.
Nggih kenalan, putune pengen kenal. Pak Samin, Mbah Samin, nggih, alhamdulillah. Sehat, seger waras, panjang umur, digarapke buah blantik sapi. Siap, Mbah Min. Bar panen iki Dik blantik. Iya to lah, apa kuwi? Kaget aku. Enggak, Malang kekek. Oke, bersama. Ye. Os. Ayo. Monggo ingkang remen beksan kong jambi saya. Iya. Waduh. Iya. Ya, ya. Yo. Awas nggih jan tenan kok kepenak ngaturaken matur sembah nuwun katur Mbah Samin nggih matur suwun paring bebingah ya piantun pepundanipun kondur lah iya mula gen ora ndek utang mau sok ditenggani langsung diaturke. Ya alhamdulillah. Nah, ya ngono ki mau. Bagaimana sayang? Sayang kono lho madu. Sayangnya siapa? Sayangnya enggak punya bojo gitu ya. Diguyuk putune. Ya Allah. Ya Allah, putu sak menembane jak rene kabeh. Tenan gak Mas Kabul. Piye? Sidot aku ngene iki kenapa enak lho, padhe kabul ki aja ngono to. Aduh ya. Yo. Tenan sidot ukuran iki. Ya to. Damai sidot tuku. Bojo kae. Ya. Nyerake tang sepira-pira. Pira-pira nafkahe. Tompo, sing penting kowe ki nafkahi. Nah. Terima kasih. Ya. Gini Mas Kabul wis keparang nafkahi lahirmu, yo batine pikiran. Batin lho. Ngaturaken sugeng rawuh Mbak Sukadi. Mbak Sukadi nggih. Sekeca anggenipun darum yen nika mangke biasanipun Mbak Sukadi rawuh. Purna dahar mangke kasun berkahipun lelagon ngaten. Biasane ngaten. Nggih. Mpun nggih Mas Haris. Iki ngaturke lagu no. Napa niku? Diaturaken katur para pinisepuh jumbuhke swasana sinambi mangke hangrantu dawuhipun saking kaca kanca sinoman kadang-kadang pramuladi mongko jambi saya. Nggih, napa niku Mas? Kapilut ya kena. Apa pokoke sing kepenak. Anu Apa? Bengawan sore. Bengawan sore iki digarap gambyong. Oh gak iso ya. Ora kepenak. Oh ya wis. Kapilut lho, Dik. Kapil. Oh gak pon anu apa ki jenenge manuk podang kuning ngono kae. Podang kuning ya kena. Kapilut ya.
Mongsone tenan dinane iki tenan senengane podang kuning. Mongsone kemarau basah iki akeh ula-ula padha metu. Ula apa kuwi Mas? Ula-ula iki tegese kan ula akeh berarti. Ula apa? Ula helm. Ulane Mas Kabul. Kowe kok guyu. Lah kowe kok guyu ngene apa? Ula helm ngerti ya? Ngerti. Ula helm ula berbahaya kuwi, Dik. Tenan kok. Mangga. Ula helm. Heh? Berbisa. Ulane ora nyokot tapi ndilet, Dik. Mangga. Iya. Iki ula apa? Pak Sukadi pon kondur lho ya, mbok ndak boleh. Ora boleh apa mbok kon nginep ngono apa? Iya toh. Ngoten. Mangga, para pinisepuh ingkang remen beksan kong jampi saya kasumanggaken tombo ngantuk, tolak kejulinu, tolak asam urat. Di dalam kapilut mengandung vitamin kesehatan.
Yang